apa wong ayu ana ngerti wanita marane kuwi lho ning ndi mure kena aku selingkuh raluwe becek wayo apa kowe luwe seneng tak pusi aku jajan ane kowe ora ngerti jen panjenengan karpe ati kencana apa menawas kulatane coba ditongendi kene jen kene tunggu tak kandhani ya Subodro garwa Raden Sanjaya katon ayu bolo-bolo marunde Nuranista nanging malah nyokro ati bebarengan borece Tresno suci yo matur apa wong lara larane gitu larane kulo ning ndi mure kena aku raluwe kecewayo apa kowe luwe seneng tak pusi aku jajan nanging kowe ora ngerti pancen nangil karpe ati kencana